Enjang bidal gumura saka jroning praja kunging kang balakuswa prabusananira lir surya wedalira saka ing jalating ngarsa madangi jagat tumung pangup kena sapuncaing wugir marababang sumirah kena soroting surya mega lan gunung-gunung Ayo
Pranata Kaki Wisaya Indriyaksa Sura Maruta Bawana Gana Margana Samyana Warayan Bumi gonjang ganjing langit lop-lop Lera genjang ing alis Resam bawai gandrung Sabarang kadulur wongkir moya mayas balawur Yo tumandan nyebut doi poro butok lek-lek Banaspati Jeres Ayo para buta gendruk karo Wisnu.
Sumangga ing yuta sang satriya tama netepi ingkang sukma prajurit satya bela bala liroto ing nyawa kadya pataruna usumane bangsa. Oh, yo, I mimik. Sikrotan bala tumingal kajaba sami madalu Bel tate tulating gondon daya mayung son kapan Samaniko babak tari gedruk Garuda Wisnu Satria Muda. Babak ingkang nomor 3. Luar biasa sekali panggungnya wis ora ambruk Pak Jo. Dipol-pol kelek drodok-drodok ya Mas Yok ning gedruk-gedruk. Iya. Mas Nemo iki jan wah sak rosa-rosane ya Mas Yok. Mas Nemo ki nyerodo tuwa saiki tambah tuwa tapi tambah rosa. Tambah rosa. Heeh. Buktine lho Mbak Eka saiki wis ngandut. Alhamdulillah top tier Mas Nemo. Iya temenan.
Pokoknya tambah strong. Iya. Ya Pak Jo, luar biasa sekali penonton pada siang hari ini. Iya. Walaupun panas-panasan, Iya. tapi mereka tetap hikmat. Khidmat. Menyaksikan pementasan pada siang hari ini. Iya Mas Jo. Ini ada satu buah fakta Pak Jo. Pripun? Fakta ini mau bengi bocah-bocah sing gedruk iki blas rano sing turu. Urane sing turu kuwi. Heeh. Mau bengi iki live TikTok tekan jam 2 ngono. Oh, tarane mujadahang Mas Ya Jo. kuwi sakwise mujadah, sakwise. Heeh, ben ruso. Iya. Nah kuwi jam 2 kuwi mripate arep merem ning kok kelingan sesuk samar kerinan wis dadi ra sida turu terus. Iya di kewajiban nang Iya. Pekalongan ya Mas Jo. Agar turu ini sedelot langsung nilik jam. Wah iki jangan-jangan wis jam 4 dadi akhirnya sida turu Pak Jo. Wis ora apa-apa tetap semangat Mas Jo. Iya iki senajan rada lengkrak-lengkruk kaya ngene. Iya. Pokoknya siap menghibur dalam rangka hitananipun adik Dimas Niko Saputra. Leres. Selamat atas bentuk barunya Pak Jo. Betul sekali Mas Jo. Jajal, aku kepengen Dino, mana Dino? Mas Dino Iki Dino iki salah satu pemain gedruk GWSM yang masih SD yang Pak Jo. masih unyu-unyu. Masih unyu-unyu. Iki Iya. baru kelas 5 SD. Heeh. Iki le supit yo gek wingi persis padha karo nganu Dik Dimas. Urung garing kuwi Mas. Yo. Mas Rene, Dino. rene, no. Ini Mas Dino rene sing tak kandhani. Pak Jo diparingi mike niku. Iya Mas Dino kene. Oh, ya wis. Dino Jajal Disapa penontonnya. madem ngarep disapa penonton. Iya, penontonnya maju ke depan, rono ke depan, kae. ke depan. Pekalongan mana suaranya gitu. Yuk. Pekalongan mana suaranya? Iya. Kose Iya, ojo lunga sik maju Aja rono. mundur sik. Meneh. Iki diturokke suaranya aku yo. Iya. Nggih, Yo, madem ngarep. Perkenalkan perkenalkan nama saya Dino. nama saya Dino. Umur saya 8 tahun. Umur saya 8 tahun. Sekarang saya kelas 5 SD. Sekarang saya kelas 5 SD. Cita-cita ingin selalu menolong teman saya. Cita-cita ingin selalu menolong teman saya. Tapi bagaimana mungkin saya menolong teman saya? Tapi bagaimana mungkin saya menolong teman saya? Minggem saja saya sulit. Mikir saja. Waduh, ora diteruske to. Iki rapopo. Iki tapi cita-cita Dino sangat mulia. Sangat mulia. Yo, saiki aku pengen Mas Deswa sing paling Yo pemalu. Mas Deswa, Yo, maju, yo, Mas Deswa. beri semangat untuk Mas Deswa. Yuk dikasih mic-nya Mas Dino. Gantian absen. Ya. Yuk ke depan Mas Deswa. Sapa penontonnya. Jajal disapa dulu Pekalongan mana suaranya Yuk. ngono. Pekalongan mana suaranya? Suarane cilik mung soalnya saya SMP Pak Jo. SMP iki. Oh. Nah, iki Deswa sekarang perkenalan. Yuk. Yuk jajal perkenalan nama saya Perkenalkan nama saya Deswa. Deswa. Terus jenenge dhewe kok lali. Oh iya kok mumpet tika datang mikir ke Mas Yo. Iya. Umur saya Umur saya piro jajal? 15 tahun. 15 tahun. 15 tahun? 15. Ya Allah, kacek aku 2 tahun Pak Jo. Karo jenengan Mas Yo. Aku 17 Deswa 15. Walah. Ya. Sekarang saya kelas berapa? Sekarang saya kelas 3 SMP. 3 SMP. 3 SMP. Hobinya apa? Hobinya menari. Wih. Hobinya menari ternyata pemirsa. Nah, kriteria ceweknya Deswa yang kayak gimana? Yang kayak mana ini kira-kira nih? Oke. Aduh kok malu-malu Mas Iya. Deswa. Sing mesti ono nyawane, ono jawab. Yang pasti ada Nyawanya. Oke, siap nanti kandidatnya banyak ono ibu-ibu neng buri. Oh, apa komen? Podo wae. Ya wis terima kasih Mas Deswa. Iya kembali ke tempat Mas Deswa. Iki janjane tak jegang ini ben do iso ambegan sing gedruk Pak Jo. Iya. Oh iki banyak kejadian iki bar gedruk awan-awan biasanya pingsan. Pingsan Ojo Dodo meneh Ying. Mas Luki. Ya oke, wis tenger-tenger Yo alhamdulillah Mas Luki iso nderek gedruk iki Mas yo. Oh. Alhamdulillah kemarin tangannya sakit sekarang udah sembuh yo. Iya alhamdulillah. Yuk dilanjut. Kaget ngono.
masih bersama Sinden Tremos Indonesia untuk panjenengan semuanya, khusus di Kedung Muni Pekalongan dipun paringi katresnan sejati untuk panjenengan semuanya, masih bersama New DWSM Satria Muda Indonesia. Dos. Pekalongan bersama RGB Satria Muda. Satria Muda DJS Sound System Logi. Hiya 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 hiya. Ayo san ayo. Go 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 go. Senyumnya mana Mas Albin? Asik. Mas Luki, Reza, Mas Izul, Mas Deswa, Mas Chandra, dan Mas Keviri. Bagedruknya Indonesia.
ayo san ayo
Badan ini panas, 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 panas. Pala ini pusing, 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 pusing. Pala ini panas, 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 panas. Badan ini panas, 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 panas. Badan ini. Ya. Akuane malih fungsi. Akuane saiki nggo adus ning dhuwur panggung. Masa Allah panake sing kaya ngene. Ya. Ulang tahun ya. Yuk iki dipun tarik para gedruk GWSM ganti acara Satria Kamarogan. Ayo para foto, ayo mulai. Toyang gambaran siung dawa rambut gede mana popo gerisi abang beranak keman kodo komentak nyamtur bisa jangka opo dadi liku letak polo ayo awas ayo foto gadruk Satria Muda. Gedrong Budi Pekalongan, I love you. Ayo
Awas mas Nero.